Jam 2 punjul 20 menit reng. Ki mau wis ngaturke selendang biru. Nah iya wis diaturke selendang biru Gong. Iki mau. Aku nek tambal ban ora pokoke. Nambal bathukmu kuwi ora. Tambal ban. Selendang biru sing jaman biyen lah saiki. Oh, ngene sing saiki. Konjur tambal ban. Wis jam setengah apa jenenge jam 2 punjul 20 meh setengah 3. Iki mongko saurunge subuh rampung wis. Waduh. Mongko lakone ya lumayan panjang. Ayo disingkat Pak ya iso. Sing penting iki iso rampung, iso butul lakone. Ora tang sedaya padha caos panglipur. Kowe ngaturi gending apa, aku apa, Bagong apa. Mengko kek sebo ngadep Ndara Janaka. Oh iya. Kowe persiapan, Gong. Siap aku. Ngaturke apa lagu sing apik, lagu ya gelem. Gending ya gelem. Wakon Mataraja perjeneman wae. Nek perjeneman pegah aku. Sing dengdut iki lho dadi iki mesti aku iso ngono. Perjeneman ki apa ya? Jineman. Bagong ngarani perjeneman ki Jim Tamri Prayangan rumangsamu ora. Aku iji karo sing jenenge perjeneman ki mbok aku ki. Eto ki nyirek ngono lho. Lah wong iki nabuh ya tanpa nganggo notasi ya. Karang di luar kepala kok kowe iki. Luar kepala ki yo saking isane, saking ngapale, saking ora isane ngono. Ya so notasi, Gong. Difotokopi, cilih kancane. Nggo apa notasi? Nganggo notasi yo semene, ra nganggo notasi yo semene iso. Ngeli ngene iki wis. Genah. Iya tenan to. Wong ora ndek prinsip lho. Iki ngelmu lho iki. Ngelmu Gong Gong. Dadi mawane iki motokopi notasi iki padha karo motokopi ngelmu. Lah wong sing pengen ngudi krawitan direwangi sekolah. Mbak Afifah kae galo. Nah, direwangi sekolah nang krawitan ragate ya ora sithik. Tur kudu bendina mangkat kuliah. Nyatane S1 lho. S1 ki paling sithik 4 tahun setengah. Nyatane rampung. Aku iki wis mingkon pamitan notasi. Ora sekolah otodidak. Mongko sing ditakoni kanca-kanca ya ana sing wis senior luwih pinter kok angel kowe. Aku ora penting kaya ngono kuwi. Apa ora pacuk penting aku ki. Tenan aku. Aku iso ora penting kok, mung kanca-kanca iki kabeh do nggawa notasi. Nek ngunake gending iki karep buka iki lho gendinge lah kok iki angel setengah mudar. Aku bunek e. Sing tak eling-eling warna-warna lho aku ki. Ngeling-eling apa? Kebutuhan, monggo sesuk cetha mindring teko. Wis coba ki. Esuk kuwi Minggu ta? Mongko cetha Rebo ya kudu jatah meneh kowe. Jumat ya jatah meneh dadi iki wis ra wegah mikir urusan kaya ngono kuwi. Wah, jan payah tenan e. Lah sing jeneng menungsa ki duwe kebutuhan neng. Ora mung cukup notasi apa cukup mangan notasi apa? Coba. Ngono do kapiran anak bojoku.
Aku lu maming ngapake rotasi nawon nyambut gawe. Apa kok ngremus rotasi anak bojoku? Wis, engko nek ono Madrid teko apa disuguhi rotasi apa? Mangsamu ora. Oh, iki ndek saguan. Ya wong urip e. Mbok yo ngono ki aja nganti kowe iki utang-utang ngono kuwi, Gong. Nek jenenge wong utang kuwi kena nggo terapi otak, goblokmu. Engko njur kene iki mikir, sesuk kudu golek mene. Sesuk kudu golek semene. Nggo gawe nyukupi kebutuhan. Nek wong tanpa duwe saguan meneng wae uteke ra mikir, wae goblok. Nek duwe kesaguan, ngono kuwi njur mikir, waduh, sesuk aku butuh semene. Mikir. Iki jenenge terapi otak. Terapi otak bathukmu ki ora. Wong nek wondone ora kalam sengit aku. Ha kaus nyatane ngono kok. Kok kebutuhane ya terus. Lah iya. Wong Bagong ki wong anake ya ting glidrah sing cilik kae wedok kok ayu wae. Wis ayu tenan kae. Tenan kae. Bapak rupane kok ngono kok ayu ki. Ha bojoku nyeleweng. Ayo bloko suta kowe iki ora. Bagong nek ngomong sok radong senengane. Ayo padha ngaturi gendhing sing apik karep pinangani karo kanca-kanca. Ngaturke apa? Jineman uler kambang? Ya. Ibu Jolodong. Ayo. Uler kambang. Ayo, dong. Atau muni ayo dong ning mriki kok adine kae. Iki wis didelok karo ngono lho iki bledek lho iki hati-hati kowe lho. Kleru iso diklethak kowe engko. Ora diuntu kok nglethak dimut sik. Dimut-dimut iki ora. Ular kambang ayo. Sedek ya Kang Gareng. Pripun, Bu? Ndredeg. Ngopo ndredeg barang? Wedi nek salah. Enggak, iki ndredeg ning gaya asline. Apa mergo jejeg karo Pak Eko apa piye ndredeg iki? Iki ndredeg ora mergo nembang, Reng. Mergane apa kuwatir ndak didekep karo Eko. Oh dimet ngono ki ora. Kayak iki iso refleks e. Urip wong sedhela
Ya kok ya ki sing demo seneng senggane aku. Halo ya. Oh alah. Oh alah kok ming semene. Kuwaton muni ora. Jineman gong raper jineman. Kowe krungu niku nethe ra kowe? Krungu ya wis. Pira bijine, Reng? Bingung niku biji kowe, Geng. Iki nek do ngapain do ora. Dadi iki ora ajeg ngono. Ora ajeg kan bayare ora ajeg kok kowe iki ora. Kerbu urusan kuwi meneh ora. Wah ya kepenak ya. Jineman Werkambang kuwi jaman kuno kuwi. Jaman kuno. Ning tekan kene isih kepenak. Apa kira-kira nek sinten nom-noman ngene kuwi iso jineman-jineman. Wah saking isane sepele. Saya ular kambang. Ya Gong, aku ular kambang mbok ula kambang kuwi iso kok kowe. Aja ming ular ya, Tru. Mbuh ora. Panjang kepenak. Brambang sak sing limo berjuang kanggo negara. Brambang sak sing pitu berjuang kudu bersatu. Ri pringori ana ulane dipentung. Mentung bathukmu. Ula tali picis muda-mudi kudu basis ngono kae. Ula tali picis muda-mudi kudu basis. Ciu karo anggur merah. Don jaluka karo Pak Gatot. Kok jalur Pak Gatot iki ora. Jan ra petuk blas iki wer tuh. Ayo gek pasrah karo Afifar nambah ngopo, Nok? Pasrah bungoan aku. Ya apa, ayo. Aku rasa mestani. Napa nggih, Pak? Apa? Sing ngasih-ngasih kowe. Oke. Nyun Krupuk Asmara, Pak. Oh iya. Oke, bawani ora? Derek. Bawani, aku kudu dibawani kok. Dibawani.
rasane ya oke, jengkoke ya oke. Perlu diokeke ngono. Diokeke ora. Lingsam yen ke mutan lelampahan Setan kowe. pun rampung ta Pak Apa? pun rampung Urung iki ganggu wae ora. Kowe iki aja ganggu kowe iki koe-koe ora. Lah ngejo ganggu Pak. Bunuh lho engko. Aku ki ora ganggu, ganggu sapa? Iki nglatih aku ki. Latih apa kok? Ayo terus kena. tresno tulus nadyan engku bekasmo Dilanjut yuk. yen liwat aku kelingan yen
Gubuk Asmara nggih. Terima kasih. Nyatane Gubuk Asmara ya lihe kok. Ah iya, saking lihene wong. Kowe no krungu. Ya gong saking lihene. Esuk nggawe lagu sing apik apa? Liyane Gubuk Asmara apa? Kandang Asmara ngono. Nggo ngandang kowe kuwi ya piye? Ya kandang-kandang ora. Aku duwe kandang nang omah kae paling tak gawe nekake para bajul barat. Bajul barat iki ora. Wer tuh wer. Ye, Gubuk Asmarane wah ya apik. Mempeng, Aja nganti banjur kleru nih nembang utawa nabung. Nyatane dalang-dalang saiki iki nek ming karo lagu-lagu Gubuk Asmara iki sepele. Nah iya. Jadi kaya Ki Bledhek barang kuwi nek ming Gubuk Asmara iki sepele. Kae esuk diganti aja Ki Bledhek ah. Apa Ki Sketer ngono. Ki Sketer. Iki waton ngawur wae. Wis ta, wis, gek genten kowe. Aku mau wis. Ayo kowe konjur Bagong kok gek. Nyaketi Ndara, oh ya, ayo. Aremmu ya aku ora mestani. Napa, Pak? Sakarepe apa? Kembang Kaipong? rawe napa, Pak? Kembang rawe mawon. Kembang rawe? Nggih. Oke, yo kembang rawe. Iso aja kembang rawe. Yuk, Napa, Pak? pasar kembang. Pasar kembang. Kene ora adeng ayo kembang rawe no.
ngatasé awake ting pringgil ngono juga kaya apik. Kaya luwes ini pancen wong apa. Wis digaring pancen mbuh. Ya, matenan aja. Yo didak-idak sak karepe dhewe ora. Ngalem ya ngalem aja ngawur wae. Ha nek garen juga tapi iso gawe apik ki apa? Sampe ting pringgil kaya ngono. Gek tangani weruwa kuwi kaya ngene kuwi. Ngene iki, Cakare kuwi. Weruwa ki lho. Arep rono rek. Iku dasar ngapik ki apa apik ki nek iki ki lho. Seterek ngene iki mesti apik. Ambon jajan apik. Joget kok. Apele ya. Slendro rek. Ha ya slendro. Ding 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 ding. Dong. Do re mi fa sol la si do. Do si la sol fa mi re si do. Do mi sol do. Si do re do si la sol mi sol. Sol sol la fa mi re mi sol la sol fa mi re si do. Sol sol la fa mi re mi sol la sol fa mi re si do. Sol go. Wah, bape ora mau pete kaya ngono wis tak tambani nganggo jengkol. Padha wae ora. Aku iso do mitol. Seru kleru. Kleru to, kleru. Wis kowe mangkat dong. Mulih wae. Mulih kepiye ora? Urung rampung urusanmu kowe iki. Ayo semoyo, ora kena semoyo. Kudu saiki. Memang muni slendro to. Ayo kayak muni ngono. Ayo. Ricik-ricik Banyumasan. Ya. Ayo.
ora ana peyek tuwek cuwek woi ora ana trase anane bakul sapi ora ana genjer cocok hayak meneh Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Ricik-ricik murah mate cetha ya, Gong. Hang cenoke. Janoo. Apa-apa kuwi nek urung kulino ngono kuwi rek. Nek wis kulino ki lancar. Ha iya. Sanu barang lir kuwi nek urung kulino. Pancen ndo angel. Seret. Nek wis kulino ya lancar, Leren. Aku mending ngrasake anak-anakku iki pancen. Marake kolesterol. Urusane apa? Nganjur kolesterol ora. Kae galo bendaramu Ndara. Jangan nongko, Janaka. Susah pamikire merga bendaramu bib apa jenenge Dyah Ayu Kunthi Nalibrata kuwi kendran saka Kraton Ngamarta nganti para bendaramu Pandhawa bingung nalare. Ora mangerti ana ngendi kendrane bendaramu Kunthi. Kuntet ora. Mula ayo tata-tata. Bendaramu enggak didereke sumanana Kraton Ngamarta. Kowe yen sumanana Ngamarta kudu sing sopan. Yen nganti ora sopan nggonmu nyandang nganggo, aku sing kisinan, aku sing bakal kena parang cucuan saka bendara-bendaramu Pandhawa. Nggih, Pak. Iki swanten Kraton Ngamarta. Nggih ngaten mawon mengki tak tunggu njaba mawon. Wong sajake niki wonten rembag ingkang wigatos tumrap ndara-ndara kula Pandhawa. Ing ngebaku bapak mawon mengki minggah les tinggil. Mangke ndara dawuh napa mengki bapak ngendiku kalian kula. Dadi kula tak tunggu njaba mawon. Soale nek Bagong niku melu sowan nglambene Bagong niku sok
nglonyor mayang-mayang mengko ndak ora rampung rembuke. Sing ngomong sapa? Ya aku. Aku iki wong baik-baike mangsamu ra. Engko nek aku ora ana kepiye engko sing arep perjineman sapa? Perjineman meneh ora. Ayo bendaramu ditun kele. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Lenggah ana madaning wana, ijen tanpa ruang. Susah. Mikirke bendaramu Ndara Kunti tali brata. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ayo ning mlaku sing cepet aja nganti ketinggalan bendaramu Ndara Janaka.